Bian City. Ini agung. Mas bro. Monster clear. Hebat. Met ini Indonesia kok. Bojone ora tau dilus-lus iki ngelus-lus motor. Lah gelem kok piye bojomu tak kompone. Kenales bojone tak kompone, Bro. Iki aku dijaluki anu kok kon apa kuwi? Kene upload sik tadar. Urip dadi kinclong. Gue mlebu YouTube ditonton akeh. Selur medase. Ngapa wong-wong iki? Ora apa-apa kan terkenal kok. Nama Duna yang anu lho. Iya lah. Putih